Wilujeng pepanggihan, Bapak Ibu para sedherek wonten pundi kemawon, ing kalodhangan dalu menika kula badhe maosaken crita cekak kanthi ira-iraan reuni kaserat dening Utus Wahyudi. Kapethik saking kalawarti panyebar semangat nomor setunggal 21 Desember 2024. Sugeng midhangetaken. Bapak didhawuhi dokter yen gerah diabetes wiwit 8 taun kepungkur. Rikala iku yuswane bapak 45 taun. Lan wiwit 3 taun kepungkur, bapak wis ora bisa tindak dhewe. Kudu numpak kursi roda utawa dibopong. Sukune lemes lan ambekane ngongsrong krenggosan. Wiwit 3 taun iku, anggonku ngrumat. Aku anak wedok ragil lan masku sing barep kacek umur 3 taun. Aku lan dheweke kanthi telaten genti-genten ngrumat bapak. Wiwit ndulang dahare uga liyane. Untunge aku lan masku padha-padha lulusan sekolah perawat. Wis padha cekel gawe nanging siji panggonan. Lan padha-padha durung bangun rumah tangga. Bapak mbiyen ngasta dadi pegawai negeri. Krana kahanane sing kaya ngono kuwi, wiwit umur 50 taun ngajokne pensiun dini. Bola-bali mlebu rumah sakit. Mbok menawa krana penggalihe sing mikir abot. Saploke ibu metu saka omah 3 taun kepungkur. Kesehatane bapak sangsaya drop. Bapak ora nate gelem dawuh, "Kene yo ibu ninggalake omah." Nanging krana aku uga wis gedhe, sithik-sithik ngerti perkarane, bisa ngraita karo apa sing kedadean. Ing ngarepku lan masku, bapak lan ibu durung nate katon udrek-udrekan rame. Nanging bebasan kaya geni ing jero dedak. Kanane kemutuk lan ngobong apa sing ana jerone. Sakwijining esuk sadurunge bapak budal dinas, aku krungu bapak lan ibu ngendikan, "Yo wis to Bu, kabeh bayaranku sampean cekel, terserah kanggo apa. Sing penting kanggo kepentingane keluarga, utamane kanggo kebutuhane anak-anake dhewe." Dawe bapak sareh, sinambi lenggah masang sepatune. Lah apa dikira kebutuhane wong bebrayan iku mung duit? Ora kena semono, Pak. Sumaure ibu sengol. Lah terus aku kudu piye? Bapak njaluk panemune ibu. Ya mbuh, bapak ora ya bisa ngira-ngira dhewe to. Sumaure ibu mlebu kamar karo mbanting lawang. Dina-dina sakbanjure ibu mung sibuk main HP. Malah kepara nganti lali wayah lan panggonan. Sakjane bapak pirsa, nanging ora ngendikan apa-apa, ora menggak, ora ndukani. Kamangka ibu wis kaya nglalekake kewajibane. Nate wae bapak kondur saka kantor, ora nemu apa-apa ing meja mangan. Nalika aku isih SMA mbiyen, merga ana buku sing keri, aku kedandapan mulih njupuk buku kasebut. Wayahe watara jam 09.00 esuk. Jam semono iku biasane sing ana omah mung ibu, bapak dinas, masku kuliah lan aku sekolah. Lawang ngarep ditutup nanging ora dikancing. Aku mlunus ngono wae. Kaya ngapa kagetku nalika meruhi ana wong lanang lungguh mepet ibu.
Katon yo ibu kaget ngerti aku mulih. Saknalika jegirat, Ju rada ngedoh anggone lungguh. Iki lho Tik, ibu njaluk warah kok ora bisa buka aplikasi. Kandhane ibu setengah groyok. Katon gugup. Wong lanang sing umure sepantaran karo ibu iku nyoba mesem. Aku ora mailu. Mlebu kamar, njur njrantal metu meneh. Karo nggawa apa sing ndak goleki. Ndak gelak sepeda motorku bali menyang sekolahan. Ibu uga asring masang foto ing status WhatsApp-e. Foto sing kaya-kaya ora kudu disebarne marang liyan. Lagak lan lagiane saiki kaya bocah nom wae. Saka sandang penganggu lan make up ora gelem kalah. Sapa to, Nduk? Sing sering mertamu ing nggonmu iku? Pitakone Bulik Tini, tangga ngarep omah. Kok kaya ranate ana to, Bulik? Sumorku karo gedhek. Aku ngeling-eling wayah sore utawa bengi ora nate ana tamu. Pokoke kabeh wis padha budal. Tamune mesti teko. Bulik mbacutake kandhane. Lanang apa wadon, Bulik? Wong lanang, awake rada gendut, pendek, gawe kacamata. Jarene ibumu sik famili apa ngono. Nanging kok saben wae wong budal lagi mertamu? Kandhane Bulik Tini. Aku lagi kelingan kaya sing ndak kunangi nalika aku mulih njupuk buku mbiyen. Ciri-cirine wong lanang iku persis kaya sing diceritakake Bulik Tini. Nganti sakwijining dina, ibu pamitan marang bapak yen arep nekani reuni ing Malang bareng karo kanca-kanca sekolahe. Budale nggawa tas rada gedhe. Mengko yen durung ndak telepon, rasah dipapak. Mangkono kandhane ibu. Yen mapak ana ngendi? Pitakone bapak. Mulane ndak kandhani mengko wae. Sumore ibu kaya wis ilang anggone ngajeni bapak. Waktu iku isih kober njaluk tulung Mas Indra, masku, supaya ngeterake ibu menyang terminal Tawangalun. Wiwit dina iku ibu ora bali. Dinteni nganti sedina rong dina lan sak teruse ora ana kabare. Bapak nyoba takon marang kanca-kanca sekolah ibu sing nalika iku uga nekani reuni. Ana kabar yen salah siji kancane ibu sing neng Batu ditekani ibu. Lan wong lanang sing ora liya uga kancane sak kelas nalika sekolah mbiyen. Kandha yen wis padha kawin siri. Kamangka bapak isih meger-meger. Aku sing dadi anake uga rumangsa ibu pegatan karo bapak. Yen kabeh cerita digathukne, pancen ibu lungane karo wong lanang sing saben esuk mertamu ing omahku iku. Bapak piyantune pancen meneng, ora kakean gunem, nanging katon yen lagi ngampet. Menggalih abot, menggalih lungane ibu. Krana iku gula darah bapak sangsaya mundhak. Awake krasa lemes, kaya ora duwe daya. Sakujur awake krasa pegelinu. Saben bengi tansah angel anggone sare. Molak-malik ora jenak. Malah saiki bapak uga kena gerah jantung. Yen esuk ndak lenggahake kursi roda, njur ndak surung ing teras ngarep pengarahe ngono supaya bapak bisa mirsani menjaba, bisa lejar penggalihe. Yen aku dines esuk Mas Indra sing lakoni pegaweane iku. Aku lan Mas Indra nyoba golek sisik melik ana ngendi saiki posisine ibu. Takon mrono mrene. Nyoba goleki ing media sosial. Nomor HP-ne ibu sing lawas wis ora kena dihubungi meneh. Ana rasa kuwatir, ge ana ngendi ibu saiki? Piye kahanane? Senadyan dikaya ngapa tindak lan tingkah lakune ibu, nanging dheweke sing nglairake aku lan masku. Tanpa dheweke,
aku ora ana ing donya iki. Kaya sing dikandhakake Mas Indra. Dheweke entuk pituduh. Tengah wengi aku metu wong loro. Kaca mobil ndak tutup rapet. Murih ora katon penumpange saka njaba. Mlaku numpak mobil mengulon watara sak jam. Lan mandeg ing ngarepe ruko sak lore stasiun Tunggul. Sengaja mobilku mandeg rada adoh. Nanging aku isih bisa nyekseni wong wadon sing lagi lungguh dodolan kopi kae. Ibuku. Jaket rajungan warna abang ati. Kae jakete ibu. Lohku wiwit drodosan. Mas Indra uga mrembeng. Raine brabak. Ana rasa nelongso ing ati. Gene yo, ibu nganti kaya ngono. Apa sing digoleki? Kamangka ing omah kaya wis ora ana sing kurang. Aja saiki, kandhane Mas Indra karo nyekel lenganku. Menggak aku ora mudhun. Ibu Mas, sumaurku karo mingsek-mingsek. Aku ngerti, nanging sabar dhisik. Kudu ngenteni wektu sing pas. Ana rencana gede sing wis kita sarujuki. Embuh piye carane? Awake dhewe kudu bisa nggawa mulih ibu. Nanging durung saiki. Kena iwake, nanging aja nganti budhek banyune. Aku mantuk. Wayahe wis kenthong loro. Jago kluruk sesautan. Aku lan Mas Indra bali mulih. Untunge tekan ngomah, bapak ora pirsa yen lagi wae aku metu. Bapak katon nglipus anggone sare ing kamar. Ana cerita sing ndak rungu yen ibu mlayu karo kancane sak kelas jalaran anggone sering ngobrol ing grup WA. Ing kono ora lanang ora wadon, pancen bebas guyonan. Malah bisa cerita bab pribadi nganti problem rumah tanggane. Sajae ibu kena rayuane kanca lanang. Yur kaya bocah nom kae pacaran. Lan sak teruse lunga bareng. Ora sadar yen kanca lanange iku mung pengen karo apa sing diduweni ibu. Nalika ninggalake omah, ibu pancen nggawa mas-masan. Angen-angene, kepara rada akeh regane. Sakwise entek diporoti, ibu njur ditinggal ngono wae. Kanggo nyambung uripe, ibu yen awan dadi tukang pijet, lan yen bengi dodolan kopi. Dina Minggu esuk, suasanane krasa seger. Bapak ndak lenggahke teras kaya biasane. Njur ndak dulang dahar sarapan. Kebeneran aku lan Mas Indra libur kerja. Wong telu padha lungguh ing teras. Bapak, kula kepareng matur nggih. Mas Indra bukani rembug. Ngomong apa to, Le? Kok sajak wigati? Apa wis duwe calon ngono apa piye? Sumore bapak sinambi noleh marang Mas Indra. Kaitan kalih ibu, Pak. Kandhane Mas Indra alon. Sakala bapak watuk keselek anggone dahar. Rerikatan ndak jupukake unjukan banyu putih. Bapak ora enggal aweh wangsulan. Panyawange adoh mengarep sajak nglangut. Aku lan Mas Indra uga padha-padha meneng. Blangkemen, bingung. Anggonku ngadepi swasana kaya ngene iki. Apa sing arep mbok kandhakake? Pandangune bapak. Kula lan adik kangen ibu, Pak. Sumaure Mas Indra karo mbrebes. Aku wis ora kuat ngempet lohku. Aku mingsek-mingsek karo gegem astane bapak. Njur, bapak mbajutake pandangune. Upami ibu diaturi kondur mriki pripun, Pak? Kandhane Mas Indra ditatak-tatakake. Sepisan maneh bapak meneng, legek. Aku lan Mas Indra dipirsani siji-siji kanthi manter. Aku mung dingkluk, semono uga Mas Indra. Wedi yen bapak duka. Njur ndadekake gerahe kambuh. Nanging kaya ngapa rasa senengku nalika bapak mantuk alon. Ndak rangkul bapak, semono uga Mas Indra.
kaya dek emben bengi kae. Saiki wong telu tengah wengi nuju panggonane ibu. Ndak sengaja wayah tengah wengi supaya wis sepi lan ora ana sing ngopi ing warunge ibu. Mobil mandek persis ana ngarep meja dasare ibu. Kebeneran sepi. Wis ora ana wong meneh. Krana wayahe wis meh para esuk. Bapak ora bisa tindak metu saka mobil. Alon-alon aku buka lawang lan mudhun saka mobil. Semono uga Mas Indra. Ibu katon kaget pirsa sapa sing teka. Mak gap yuk. Aku lan Mas Indra dirangkul. Rada suwe wong telu tetangisan. Bu, ayo bali mulih wae. Ndak toleh swara iku. Pranyata bapak wis jumeneng ing ngarepku. Karo ngranggeh tangane ibu. Aku kaget. Yo gene bapak saiki wis bisa tindak dhewe. Sakala ibu sujud ana sukune bapak. Karo isih udan tangis bola-bali ibu nyuwun sepura. Bapak nyekel tangan ibu dituntun mlebu mobil. Aku lan Mas Indra krasa bungah lan mulya. Dene saiki ibu wis bali kondur bebarengan mapak dina endah kang bakal teka. Matur nuwun.